Nek mari sholat. Jawabannya nggak tahu jalur. Biyen sering. Terus. Donga iku wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhullah baru amriku jalal iku sing qadir. Artinya Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan memberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Nah, itu dongae biyen. Tapi pas masa-masa sulit ekonomi biyen kan utang biyen iku. Nah, iku sering donga ngono. Saiki wis gak ndek utang yo dongae paling yo salat tok. Mari salat paling yo zikir ngono tok ae. Alah bawamu muka. Kepengin donga jalur rezeki sing lancar. Aku pengen bro anak tamu itu bro. Soalnya wis gak kono utang. Jadi kono beban ekonomi saiki. Berarti maksudnya ya Pak yo. Maksudnya berapapun penghasilan sehari syukur ya. Iya. Tapi awakmu ngono ijazah pun Donga ngono. Ya maca buku tok. Dadi ndok pas ndok lomba, ndok bali kan sering maca-maca buku. Nek wa may yattaqillah mau iku ndok brosur. Apa rane? Apa rane kuwi? Pokoke gambar-gambar artis ngono lho. Semacam ngono-ngono iku kan ana tulisan surat At-Tolak ayat 1000 dinar. Nah, itu tak pelajari. Ternyata ayat 1000 dinar itu iso diberi rezeki oleh Allah. Nek maca iku. Dadi weruhe ndok brosur iku, apa rane? Apa ya? Biyen kan ndok lomba kan dodolan brosur-brosur ngono iku. Gambar artis ngono, kayak Marsanda, Agnes Monica, kan ono poster-poster ngono iku. Nah, iku.
salah satu poster iku ono surat atolak ayat 1000 dinar. Nah, iku tak poco. Oh, khasiate manfaate maca ayat 1000 dinar iku iso memperlancar rezeki. Ternyata bener. Sampai saiki ya wis gak ono beban maneh. Rika sewaktu awakmu nglakoni maca ngene iku lancar rezeki. Sewaktu maca iku yo sik khawatir. Jadi pas koyo utang biyen iku kan utang BTPN, utang Bank Mandiri. Iku khawatir terus. Kan benulan kan nyetor nang Mandiri, nek gak bayar nang Mandiri, kolektore mrene, kasire tau mrene. Nah, iku pas maca iku ya ono rasa khawatir. Tapi begitu lunas, plong. Jadi ya ternyata ya bener. Jadi setelah maca iku ya akhirnya saiki wis terkabulkan ngono lah. Jadi rezeki saiki wis gak ono utang. Ya karek menikmati to saiki. Karek menikmati ya ngono dolen-dolen gawe video kan ngono. Nang plengsengan. Ekonomi gak ono beban. Dadi saiki paling ndonga zikir ngono tok. Berapa tahun tuh awakmu maca utang berapa tahun? Nek Mandiri 2 tahun, BTPN 5 tahun, 4 tahun. Pas BTPN wingi ku 20 juta. Kayak 25 juta. Gawe tuku PS ku 7 ta 8 iku. TV. Nah, iku sisae mesin fotokopi. Iku biyen iku tak sisano piro iku. Bayar kuliah barang iku. Nah, iku TV anyar. TV ini tuku nduk. Prima komputer apa Prima elektronik kono. Nah, iku. TV ini anyar. PS itu tuku nduk. Ngarepe Tunjungan Plaza. Bank Mandiri ikut Bank Mandiri biyen iku tak nggo apa ya? Nutupi BTPN iku. Bank Mandiri ya nutupi BTPN sekaligus apa biyen ya? Mesin Bank Mandiri ku piro? 10. Ya sing gawe karena BTPN kok. Gak ono. Mosok kono utang. Iku apa ya? Di survei karo marketingnya. Dari marketing. Mosok utang kono jaminan. Iki lho. Ini Mandiri ono, BTPN gak ono. Jadi biyen kan saya full mebel biyen kan. Jadi marketing itu percaya. Begitu mrene delok barangnya akeh, nilai yo senilai iku langsung dikei ngono. Mosok ngono. Iya, jadi Tanpa jaminan apa? tanpa jaminan apa-apa. BTPN iku tak pelajari iku teko Bandung. Pusatnya ndok Bandung. Tapi setelah lunas iku malah tutup. Kantornya tutup ndok. Sedayu perempatan iku nganan Randu Boto. Nah, pas ndok perempatan iku. Nganan iku pas sebelah gawe-gawe stainless steel iku. Nah, itu setelah lunas tiba tutup. Aku mikir, ya Allah. Padahal apik loh ya, ngewehi utang itu apik. Cuman nagih anu ngejak kolektor ngejak kasir. Iku ngewehi ini gampang tapi pas nagih, nah iku sampai ngejak kasir barang mrene. Jadi ya apa ya? Enak tapi nagih iku. Nah, pas lunas, begitu lunas lho kok malah tutup. Aku pikir wah ya Allah. Ini Mandiri ngewehi ini jaminan dari KB. Per bulan piro? BTPN. BTPN. Apa? BTPN per bulan piro? Awak utang sama 1.200.000 ta 1.400.000. Di bawah 1,5 juta pokoknya. Di Mandiri. Nek Mandiri 700. Setengah dari 1,5 juta 700-an.
Ya awal-awal kuliah itu 2008, 9, 10, 11, 12, 4 tahun. Kemarin mandiri 2008, 9, 10, 11, 12, 13. Setelah mandiri nyicil iki laptop 4 tahun. 2013, 14, 15. Nah 2015 itu lah wis mari ku gak utang maneh wis apa rane rasa khawatir wis gak ono soalnya gak ada utang kan.